Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fatub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Fataqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wamshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Tarjamah halaman 961. Hikmah yang ke-272. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khidlanu an tatafarrahu minasyawaghil. Watakillah awaikuka. Summa la tarhalu ilaihi. Al-khidlanu kullal khidlan an tatafarragha minas syawaghil. Watakillah awaikuka thumma la tarhalu ilaihi. Al-khidlanu utawi ino, wa utawi khidlan iku adamu taufik, ora anane pitulung, ora anane taufik pitulung, bal ma'unati lan tegese pitulung. Kulal khidlan kelawan sekabiane ino, ai al-khidlani tegese ino atami kang sampurno. Iku antatafarragha yen to kosong sapa sira minas sawaghili saking pira-pira penggawean ad-dunyawiyati kang bangsa donya. Biayakuna klaun yen to ana iku indaka ing dalem sanding sira apa ma barang yakti kang nyukupi apa maka ing sira minat dunya saking dunya. Summa la tatawajjahu mongko kari-kari
ora madhep sapa sira ilahi maring Allah. Ora madhep bil istiwali kelawan ketungkul, tegese kelawan ngelakoni bima kelawan barang yuqarribu kang marekaken apa ma min hadratihi maring pengayunane Allah al aliyati kang luhur. Patakila atape ning antatafarragha ku tulisane watakilu. Watakilla lan yanto setitik apa awa iku ka pira-pira perkara kang ngrintangi sira. Ai allati tegese perkara tamnau kang nyegah apa lati ka ing sira. Nyegah minal istiwali saking ngelakoni bima kelawan barang yuqaribu kang marekaken apa ma mimaulaka saking bendorira. Biayakuna kan yen to ana iku indaka ing dalem sandinge sira apa ma barang. Yakti kakang nyukupi apa ma ka ing sira minal kuti saking bahan kekuatan, tegese bahan makan. Walau ma'ad doiki lan senajan ing dalam sartani rupek. Sumala tarhalu mengko kari-kari ora berangkat sapa sira ilahi maring Allah. Carane berangkat bil istiwali kelawan nglakoni bima kelawan barang yuqaribu kang marekaken apa ma minhu maring Allah. Bahwa mengko utawi iki dawuh sumala tarhalu ilaihi iku bimakna ma tetep lawan nganggu maknane barang qoblau kang ing dalem sadurunge iki dawuh. Sadurung iki dawuh tegese anta tafarragha minas syawahil sumala tatawajjahu ilaihi bil istighol. Wa muqtadahu tawi patrapane dawuh iku anaman setuhune wong lam yakun kang ora ana iku indahu tetep ing dalem sandinge man apa ma barang yakfi kang nyukupi apa ma ing man minat dunya saking dunya. Bahkan ana sapa man iku yahtaju hajat sapa man ila takasubi maring mergawi. Pastawala mongko ketungkul sapa man bihi lawan kasbi takasub. Walam yatawajjah lan ora madhep sapa man ilallahi maring Allah. Walam yakhalan ora berangkat sapa man ilahi maring Allah. Falaisa mungkora ana iku indahu tetep ing dalam sandinge man apa kulul khidlan sekabehane ino bal ba'duhu balik setengah khidlan. Bahwa utawi man iku kadzalika kaya mengkono-mengkono laisa indahu kulul khidlan liana tawajuha klostune madhep
ilallahi maring Gusti Allah wa rahlata lan budalan lan berangkat ilahi maring pengayane Allah iku matlubun disuprih mingka fatil khalqi saking sekabehane makhluk ora mung murid, ora mung arif, ora mung abid, tapi kabeh makhluk iku diharuskan berangkat kepada Allah dengan melakukan amalan-amalan sing dadekake kedekatan dhateng Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dawe Gusti Allah Bama kholaktu lan orang dadiaken sapa ingsun orang dadiaken al jinna ing jin wal insal menungso illa liya'buduni angin terapun padha ibadah sapa jin lan ingsi ni ing ingsun. Mulane fa wajibu mongko utawi kewajiban ala kulli ahadin ing atase saben-saben wong siji. Tegese kabeh wong iku ayarmia yen to buang sapa ahad bil awa iki kan pira perintangan wasawahiri lan pira-pira penggawean tegese kesibukan khalfa dhuhrihi ing dalem burine gegere ahad fayub bila moko banjur madhep sapa ahad ala maulahu ing atase bendarane ahad waqat kilan teman-teman didhawuhaken apa siru ilallahi urjan bamaka siro siru padha mlaku sira kabeh mlaku sira kabeh budhalo sira kabeh ilallah maring pengayunane Allah urjan kalih pincang melakune bamaka siro lan pecah sikile lan pecah balunge wala tantadiru lan aja padha ngenteni sira kabeh aja ngenteni asyihata ing waras fa innan tidara sihati krana setune nunggu-nunggu utawa ngenteni waras iku bitolatun berarti nganggur. Pakolan dawuh sapa Allah taala ingfiru padha budhalo perang sira kabeh khifafan halih ngrasa enteng wasikolan lan ngrasa abot berangkat perang merangi hawa nafsu baik itu dengan rasa yang ringan atau dengan rasa yang berat. Al-khidlanu kulal khidlan anta tafarrahu minas sawagil wa taqilla awaikub thumma la tarhalu ilaihi. Hina yang serendah-rendah hina dalam bahasa lain kekecewaan yang serendah-rendah kekecewaan ialah
jika kosong dari segala kesibukan, tetapi kemudian tidak menghadap kepada Allah. Dan jika ada sedikit rintangan, kemudian tidak pergi kepada Allah. Kekecewaan yang serendah-rendah kekecewaan. Hina yang serendah-rendah hina. Nalikane wong niku wis kosong saka kesibukan. Ananging ora enggal-enggal madhep maring Allah. Utawa rintangan hanya sedikit. Wong urip niki mboten nate sepi saking rintangan. Pasti ada rintangan. Apa rintangan ibune sakit, rintangan anake sakit, ya. Rintangan bojone stroke. Rintangan tuh nggak akan terlepas dari manusia. Lajeng boten enggal-enggal budalan dateng ngarsane Allah. Satu kekecewaan yang sangat dalam, kehinaan yang sangat-sangat hina. Para bapak, selagi menungso niki teng donya iki mboten nate lepas saking kesibukan. Mboten nate lepas saking rintangan-rintangan. Kesibukan-kesibukan duniawiyah niku sawahil duniawiyah. Niku kesibukan-kesibukan nandangi penggawean sing ditandangi nganggo badan. Kesibukan-kesibukan nyambut gawe golek donya sing ditandangi ambek badan, ditandangi ambek jasmani. Kesibukan nggarap sawah, kesibukan ngeramut toko, kesibukan ngatur perusahaan, kesibukan golek iwak ning laut. Pun tendunya niki mboten badhe sepi saking kesibukan-kesibukan sing ditandangi ambek badan. Terus bapak, kapane waktu niku dipenuhi kesibukan sing ditandangi ambek badan, niki mboten saged diseseli nganggo kesibukan-kesibukan yang berupa ibadah sing dilakoni ambek badan. Tapi genahe ngeten. Dengan niki pinuju nandangi sawah. Nandangi sawah niki mulai saking jam 7 sampai jam 12 pagi. Kira-kira waktu macul, waktu brujul, waktu gerabak, waktu dadak teng sawah saged kira-kira zaman seseli kali salat. Mboten ngira masuk dadak ambek salat. Di penggawean-penggawean sing dilakoni ambek badan sing rupa pekerjaan-pekerjaan duniawi.
Nggih napa niku nggarap sawah, napa niku melaut, nggih. Niku sing penuh dengan pekerjaan jasmani niki mboten saged dibarengi kalih perbuatan ibadah yang berupa jasmani. Ambek macul, ambek salat ya ora iso. Nggih. Saman dadi tukang batu, mbek garap gawe tembok, gawe bangunan ambek salat ya ora iso. Nggih. Mboten saged zaman masalah kayu ambek salat ya ora iso. Sebabe napa? Sebabe penggawean wau jasmani. Salat niku nggih penggawean jasmani. Mboten saged niku didobel, mboten saged. Nggih. Para bapak, ananging pekerjaan-pekerjaan sing ditandangi ambek jasmani niku saged dibarengi ambek ibadah sing dilakoni nganggo ati. Ayo dirasakno ayo. Okay. Iku jenenge enten kesempatan. Enten kesempatan. Pengen dadi tukang batu. Kalih nyiduk luluh saged mboten kalih sampean barengi ya Allah. Saged mboten? Niku jenenge sik kesempatan. Nggih. Mergo muni ya Allah niku niki sanes ditandangi kalih anggota jasmani. Niki cukup nganggo lisan, mboten ganggu penggawean mboten. Nggih. Sak mboten-mbotene nek lisane mboten muni, atine sing muni. Kali nyeduk luluh, atine muni ya Allah. Nggih. Atine muni sallallahu ala Muhammad. Lajeng masang nggih luluh diratakno terus nyekel boto nggih. Bismillah. Botone ditumpangno mak pelek alhamdulillah. Dicocok nganggo cetok cok Allah mboten terganggu. Niku jenenge senten kesempatan, celah-celah kesempatan aja sampai muspro, aja sampai nganggur, nggih. Aja sampai ngenteni aku engko wiridan wis mari oleh kunukang ya nek gandeng mati. Para bapak, jadi celah-celah itu bisa dilakukan. Pancen penggawean nganggo lahir sing dilakoni jasmani dibarengan mbek ibadah jasmani ya memang gak bisa. Sing paling penak niku ibu-ibu. Penak. Napa kok penak? Lah penggaweane ning pawon. Bagian pawon adang nggih. Nalikane mususi beras, nyeduk banyu la ilaha illallah, mususi ngeten ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mergo ketok beras iku genah, glintirane kok kembar, kok padha. Sing glintiri iku lho sapa? Niku gampang, damel eling Allah niku gampang. Nggih. Bareng tentu dituangkan air, nggih. Dipususi, dituangaken malih sampai putih. Lajeng mulai cetik geni napa niku LPG, nggih. Kanjeng Nabi niku nate dawuh yang artinya ahli surga besok itu ada yang menyesal. Woning swarga kok cik menyesal, sangat menyesal. Getun, banget getun. Kapane wis ning swarga kemudian mengetahui ada waktu sing kosong mboten didamel zikir maring Allah. Menyesal. Ahli swarga mawon menyesal. Kanten besok ku bakal weruh imbalane zikir iku sakmene iki. Imbalane zikir sakmene.
Bareng wis weruh imbalan dikir sekian kok ana waktu-waktu sing kosong ora digawe zikir, menyesal. Kenapa biyen kok ora tak penuhi ambek zikir biyen. Para bapak, aja dianggap enteng zikir niku. Zikir itu adalah jalan menuju Allah yang paling dekat. Sing paling dekat nggih, jalan menuju Allah ku zikir, paling dekat. Tapi aja banjur ibadah liyane ditinggal. Niku pendekatan kepada Allah. Bapak zikir sampai Kanjeng Nabi mengatakan, menyabdakan dalam hadis yang panjang, nggih, zikir niku lebih membersihkan amal, lebih mendekatkan diri kepada Allah. Zikir niku luwih bagus katimbang sedekah emas. Zikir niku luwih bagus katimbang sedekah perak. Wong sakmene iki lho sapa sing gare sedekah emas iku? Nggih, jajal duwe emas kathah mbu sekarung mau pira. Nggih. Banjur terus tiap kakak diberi 10 gram. Aku wet procot sampai saiki rung tau krungu. Semanten ugi sedekah perak luwih bagus katimbang sedekah emas, luwih bagus katimbang sedekah perak. Luwih bagus katimbang perang sabilillah sampai mati di medan perang. Iku si apik zikir. Para bapak, upamane panjenengan sementen niki nate sedekah emas. Kira-kira saumur sampe ku nate ping pira? Nun? Upama nate sedekah 10.000 ya nate mbok ping pira? Tak delok nek nyemplungi kok kletek berarti ya duwe atusan. Kletek. Nek plek niku biasanya duwe ewon ngono. Sing mlebu sing 100.000 ora tau enek. Lho niku mawon ya upama ya mung pendak malam Selasa. Nggih. Pendak malam Selasa. Nggih. Para bapak, tapi nek zikir per detik bisa dilakukan. Dengan sedekah nyemplung-umplung nek pendak ngaji. Utuh pendak Jumatan enten numplung mubeng ramene isi malam Selasa, Jumat. Tapi kapan zikir niku bisa dilakukan kapanpun, dimanapun, dalam kondisi apapun. Zikir. Yang badhe salat kudu ngenteni tempate suci. Nggih, badhe salat kudu ngenteni awake suci. Badhe salat kudu ngenteni pakaiane suci. Nggih mboten? Tapi kapane zikir? Mboten. Nggih. Mosok jenengan lakoni kalih perang mbek ibuke nggih saged. Niku hebat lho, Pak, jajalen. Nggih. Nggih, kalih ibuke nggih. Ambek sing jenenge apa iku nggih kasure diweper mbek mentul wallah. Tapi lisane meneng wae. Lisane gak pareng ngene gak pareng. Atine sing muni Allah. Justru itu kalau misalnya ndeleh bibit besok anaknya tidak akan bisa diganggu setan. Anak nakal biar lali apa? Kawitane bismillah ora. Waktune pas dile bibit eling Allah ya ora. Masa urung mari wis muni engko neh ya, Bu. Lali. Dadan niku saged dilakukan ambek macul saged. Nggih, ambek ngerabak saged, ambek brujul saged, ambek tandur saged.
Ini penak mbek tandur iku. Nyopot niki Pak saking gegeman la ilaha ngecepno illallah. La ilaha illallah. Besok parine ra apik medale. Mboten kula nek nunggone tandur niku jenenge lisane ngomongno tangga, ngomongno kiyaine, ngomongno gurune. Masyaallah. Lah mosok delok manten niku. Mari ngutus tandur ngomong, teteling rodok mambu ya. Mbuh segone ketoke wae akeh, tapi kok ora cedhep belas. Aku gak entek lah aku mangan ngono. Aku iya kok ngono. Padahal mbek tandur iku saged muni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mula Bapak, jangan sampai ada saat-saat, ada waktu-waktu yang kosong dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku besokku badhe merasa puas nggih. Merasa puas wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mula Bapak, semanten ugi jenenge rintangan-rintangan niku pasti ada. Neng dunya kok golek ora ana rintangan, ora ana susah, ora ana kesibukan, ora ana. Sayyidina Ja'far As-Shadiq dawuh, sapa wonge golek barang sing ora ana iku tiwas pegel kangelan ora oleh apa-apa. Barang sing ora ono kok digoleki ya tiwas pegel ora oleh apa-apa. Nggih ana wong duwe cincin mutiara ilang. Biasane wong kelangan barang sing berharga kadang-kadang linglung. Kadang sampai stres. Lakoni Dik, sampean kok ning jeding gak metu-metu ku lha apa to Dik? Goleki cincin mutiara. Neng ndi to Dik? Ning jeding tak serulupi awe tisuk nganti sore. Lah goleki kok mung kono, wong karuan cincine ku dijupuk wong. Dijupuk wong ning pasar kono, dirampas, kok digoleki nang jeding. Selulup ya sampai meripati abang gak bakal nemokno. Apa-apa sing ora ana kok digoleki ya ora bakal ketemu barang ora ana. Nggih. Napa barang ditakokno, napa barang sing gak ana digoleki tiwas pegel ora oleh apa-apa. Ya kenikmatan dunya. Kenikmatan dunia, kenikmatan yang sempurna di dunia tidak ada. Mesti enten rintangan. Kok krungu mawon kok ana bocah pacaran arepe rabi, ya ana rintangan gak sida. Padahal pacaran wis dibina 7 tahun. Sebare dilamar jebule pacare go mlayu kancane. Enten mawon rintangan. Pun nyata niki nek pun mikir, pikiran niki terus tengene pacar hilang. Niki nggih rintangan. Dingeling Allah ya wangil. Nggih. Terus Bapak napa malih damel sembahyang. Wis sembayang aras-arasan mengke sembayang ya eling pacar terus. Ku rintangan. Dan misalnya panjenengan badhe salat sing khusyuk, badhe salat jamaah ambek nunggone wong lara. Sing lara bengok-bengok njaluk ngombe, nggih. Niku nggih rintangan niku. Rintangan, nggih. Kalau Bapak nek sing lara ku sabar, gak nemen-nemen.
Wis lara sing lanang gak sabar nggih. Muring-muring tok. Wong niku nek mboten sabar nek lara tambah nemen muring-muring nggih. Tapi nek sadar aku laraku wis cedhek mangsane. Nek rumangsa cedhek mangsane sadar sing dilingi Allah. Sing dilingi Allah. Nek wis sakit sanget ngoten iki para bapak nggih. Wong kuno-kuno biyen kula nggih sumerep bapak kula nalika sakit niku wis nemen apa-apa wis gak iso sing diwaca namung ngeten Ilahi las tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim. Sak teruse Ilahi duh pangeran kula niki mboten pantes teng swarga Gusti. Nggih. Kula niki mboten layak teng swarga Firdaus krana dapur kula kaya ngeten. Dapur amal kula kaya ngeten awake dhewe di dapur-dapurno. Aja dapur-dapurno wong. Dapur kula kaya ngeten, dapur ibadah kula kaya ngeten, dapur zikir kula kaya ngeten, dapur wirid kula kaya ngeten. Mboten pantes Gusti kula teng swarga. Tapi bagaimana wong kula mboten kuat teng neraka niku. Nggih. Nggih, niki jenenge penyuwun politik. Lani fa beli taubatan. Seperti Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi litau batak waghfir dhunubi fa innaka dzambil adim. Nggih, mulai pengapunten Gusti, pengapunten. Nek pun ngeten iki sing kuatah nyuwun rahmate Allah. Nggih. Didhawuhaken nek wektu nek wis sik sihat. Nggih. Niku sing mlebu njero ati sing kathah khaufe. Kathah wedine, wedi watene ibadah kurang apik, wedi ibadah kurang ikhlas, wedi sembrono oleh nglakoni barang-barang sing dadekno cedhek maring Allah. Wedi. Tapi nek mun mboten mampu awake mun jumpo, mun setruk, ibadah-ibadah sing kathah mun boten kuat, niki sing sae niku diperbanyak rojak. Rojak ku pengharapan kepada Allah. Rojak. Supaya napa? Supaya nek rojak niku para bapak ada harapan, boten putus asa. Nek wedi terus akhirnya putus asa. Niki kudu rojak niku seimbang pengharapan. Tapi nek wis sakit wis ora kuat napa-napa niku sing kathah niku rojake. Pengharapan pada Allah. Nggih bolak-balik kula aturaken ya Ghafar, ya Ghafar, ya Ghafar. Ighfir dzunubana ya Allah fa inna maghfirataka awsa'u min jami'i dzunubina. Ya Allah, kula pengen sepunten, pengen sepuro dosa-dosa kula. Sebab pengampunan pengen ya Allah langkung jembar katimbang dosa-dosa kula. Nggih. Yo senajan sepira dosa niku sik jembar pengapurane Allah. Niku jenenge harapan ning Gusti Allah.
Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Irhamna ya Allah. Irhamna ya Allah. Fa inna rahmataka arjalana min jami'i a'malina. Mergo rahmat dengan Gusti lebih dapat aku harapkan daripada amalan-amalan saya. Amalan-amalan kula sampeyan niki nggih ora kena dijagakno. Nggih sebab napa nomor 1 sembrono, nomor 2 nggih. Nomor 2 kathah sing kena penyakit. Nggih, kathah sing kena penyakit. Makanya sulit untuk diharapkan. Yang paling mudah diharapkan niku rahmati Allah. Fa inna rahmataka ya Allah arja lana, lebih dapat kami harapkan min jami'i a'malina, daripada semua amalan-amalan kami. Niku tasih saged kula harapan rahmat jenengan. Napa malih nek kita maca hadis sahih. Hadis sahih niki muttafaq alaih. Muttafaq alaih ku diriwayataken Imam Bukhari, diriwayataken Imam Muslim. Kanjeng Nabi ku dawuh la yudkhila ahadan amaluhu al-jannah. La yudkhila ahadan amaluhu al-jannah. Tidak akan seseorang itu dimasukkan amalnya ke surga. Sing dawuh Kanjeng Nabi lho, Pak. Kan Nabi dawe mboten nganggo la. Nek la iku tidak. Mboten nganggo lam, nek lam niku belum. Ning nganggo lan niku lam terus nganggo nun. Nek lan niku maknane ora pisan-pisan, tidak akan. Nggih. Ora pisan-pisan, tidak akan amal seseorang bisa memasukkannya ke surga. Mboten saged. Sing dawuh Kanjeng Nabi hadis sahih muttafaq alaih. Sepakat antara Bukhari dan Muslim niku hadis yang paling tinggi. Karena bidawuh ora pisan-pisan, ora bakal amal seseorang bisa memasukkan orang itu ke surga. Ora bakal. Oh Bapak, qalu sahabat padha matur wala anta ya Rasulullah. Ini termasuk penyengan ya Rasul. Artinya penyengan nggih ngoten. Amal pengen nggih mboten saged memasukkan surga panjenengan. Qala la wala ana. Kanjeng Nabi dawuh qala la, tidak, aku pun tidak. Atau sidos pundi? Tidak, aku pun tidak. Artinya amal Kanjeng Nabi tidak mampu memasukkan surga Kanjeng Nabi. Nggih. Mboten mampu, mboten saged. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ngoten la wala ana. Semono aku. Illa ayyatahum madani Allah bifadlin wa rahmatin. Illa ayyatahum madaniya Allahu bifadlin wa rahmatin. Kanjeng Nabi dawuh kecuali apabila aku diliputi Allah dengan anugerah dan rahmatnya. Dawuh Kanjeng Nabi
Mulane kula jenengan aja jagakno amal sepiro. Wong amal ya sembrono. Salate ya sering telat. Masuk salat subuh jam 7 terus. Pisan pindho ngono muga kengantuken tapi ya pantes langganan. Ora bapak jamaah ya abot, jagakno amal nggih. Di amalku penyakit kataria, penyakit ujub, penyakit kibir. Nggih. Niku penyakit kathah. Makanya Nabi sampai dawuh ngono ora bakal amal seseorang bisa memasukkannya ke surga. Sahabat niku kuwaget, Pak, nggih. Kuwaget. Pertanyaane mandes termasuk panjenengan ya Rasul. Iya. La wala ana. Amalku juga bisa nglebokno swarga aku, gak bisa. Illa ayyataghammadani Allahu bifadlin wa rahmatin. Kecuali apabila aku diliputi Allah dengan anugerah dan rahmatnya. Nggih. Jelas cetha welo-welo sing dadekno ning swarga niku fadhole Allah, rahmate Allah. Mulane nggih ampun bosen-bosen njaluk fadhole Allah, njaluk rahmate Allah. Insyaallah nyengan tasih imut kula tindunging dawa piye. Enten tiyang sing urip ning gunung niku lho nggih. Nggih, sampai 500 tahun ibadah. Nyuwun Gusti Allah mati dalam keadaan sujud. Paringi mbek Gusti Allah ibadah gak tau maksiat wong ijen ning guwa di atas gunung. Terus 500 tahun. Mohon pada Allah apabila habis ajal minta mati dalam keadaan sujud. Diparingi mbek Gusti Allah. Banjur akhirnya dihadapkan kepada Allah. Bareng dihadapkan kepada Allah, Gusti Allah dawuh, malaikat tono gawa ning swarga. Nggih. Gawa ning swarga birahmati, dengan rahmatku. Lha aku membantah. Nggih. Biamali ya Rabbi. Saya masuk surga itu karena amalku ya Rabbi. Malaikat, lebokno swarga iku birahmati, dengan rahmatku. Bantah maneh. Lah, biamali ya Rabbi. Kene gorene. Wis malaikat saiki timbangen ya. Kenikmatanku sing tak wehno ning wong iki ambek amale wong iki njajah timbangen. Iku wis seimbang apa durung? Terus Bapak bayangaken ibadah 500 tahun ora tau pedhot, ora tau telat, gak tau sembrono. Mboten nate dosa sampai mati ini dalam keadaan sujud, bayangaken. Nggih. Lajeng akhirnya ditimbang kalih malaikat. Ya Allah, mboten amput-amput ya Allah. Ya apa mboten amput-amput? Kenikmatan jenengan teng mripat tok niku dibanding kali ibadah tiyang niku tasih gedhe kenikmatan jenengan teng mripat tok. Iku sik mripat tok durung kuping, durung irung, durung cangkem, durung tangan, durung sikil, durung cepitane sikil. Lho kenikmatan niku durung niku sik mripat tok niku lho. Nggih. Dibanding kali ibadah 500 tahun ora tau dosa blas niku sik gedhe kenikmatan Allah ning mripat. Wis ning ngono sereten kono ning neraka. Ora seimbang. Nggih. Diseret para bapak teng neraka. Lah kok bengok-bengok nggih Gusti nggih. Nggih birahmatika ya Allah, birahmatika ya Allah.
Wis malaikat gurine meneh tak takonane. Wong lanang dalem kuwi biyen ga ono. Banjur akhire ono. Iku dengan daya kekuatanmu apa birahmati? Nggih. Birahmati kaya Allah. Nggih. Biyen niku ga ono dadi ono ku satu kenikmatan. Itu namanya nikmatul ijad. Banjur awakmu kurit ning gunung, ya. Tak sediani banyu sing lancar, tak sediani buah-buahan delima yang tidak pernah telat. Iku apa dengan daya dan kekuatanmu? Napa dengan rahmatku? Birahmatika ya Rabbi. Banjur awakmu pengen mati dalam keadaan sujud, iku apa bihaulika wa quwwatika apa birahmati? Birahmatika ya Rabbi. Kowe ngakoni lawan rahmatku. Nggih, wis kono malaikat lebokno swarga. Birahmatillah karo Bapak. Nggih. Nek birahmatillah aja rumangsa ujub, rumangsa luwih apik, aja rumangsa Nggih. Akhire malaikat niku pesen teng Kanjeng Nabi, innamal asya birahmatillah ya Muhammad. Innamal asya segala sesuatu itu sebab rahmat Allah wahai Muhammad. Para bapak, iki isik ning ngene kuburan kok ning ngene swarga ning neraka ku apa kuburan kono swarga ana neraka. Nggih. Para bapak iku ditiru be Indonesia. Indonesia niku enten Indonesia makro. Enten Indonesia mikro, enten Indonesia gede, enten Indonesia mini. Ya. Lah ono ning Jakarta mini Indonesia. Indonesia kecil, nek pengen ndo ke numpake kok. Nggih. Anu listrik nek ning dhuwur. Mini Indonesia. Di semanten ugi janah niku enten janah gede, enten janah mini. Namanya Jannatul Kubra wa Jannatus Sughra. Nggih, padha mawon. Namung teng mriko kubra ning kene sughra. Nek sughra teng pundi teng alam barzah niki mun enten swarga. Nggih. Jenenge Jannatus Sughra. Mulane didhawuhaken sapa wong sing iman, nggih, mati banjur ngelakoni apa sing dadi perintah Allah, ngeduhi larangannya Allah, mati langsung surga. Lu pada surgaku besok ku sono ora mahsar dhisik. Isi ono pertanyaan ono sing ngliwati siratal mustaqim barang. Lha kok begitu mati langsung surga, niku sing dimaksud surga sura. Surga kecil. Nggih. Ya niku surga yang berada di alam barzah. Dene al-jannatul kubra ku benjing, nggih. Benjing sak badane enten arasatil kiamat, sak badane enten timbangan amal, sak badane enten ngewet siratal mustaqim, nggih. Sak badane ku pirang-pirang nembe, nggih. Masuk ke surga yang kubra. Nah, para bapak, niku kula baleni rahmate Allah. Sampai Kanjeng Nabi dhewe nggih ngoten, aku yo ngono, ora bakal mlebu swarga sebab amalku kecuali nek aku panjen diliputi anugerah dan rahmat Allah. Bi fadlin wa rahmatin. Nah, para bapak, nah ini amal-amal kita, nggih. Iki ambek nyuwun ning Gusti Allah muga diparingi amal ingkang istiqomah, diparing amal ingkang ikhlas. Lho sakniki sing dane mayuqarribu minallah apa? Jadi kapan wis ana kesempatan bayur hanya sedikit rintangan, sedetik rintangan iki supaya ndang berangkat maring Allah,
dan budal maring Allah dan madhep maring Allah. Sing dimaksud budal berangkat madhep iku ya apa? Tegese nglakoni amalan-amalan sing dadekno parek maring Allah. Jadi sing dimaksud berangkat, sing dimaksud budal, sing dimaksud madhep ngene iku nglakoni amalan-amalan yang bisa mendekatkan diri kepada Allah. Fafirru ilallah, fafirru ilallah, fafirru ilallah. Berangkatlah pada Allah, berangkatlah kepada Allah. Inni lakum minhu nadhirum mubin. Surat Ad-Dariyat ayat 50. Sungguh saya adalah memberi kabar yang menakutkan kepada kamu sekalian. Kabar yang menakutkan apa? Pendunia Allah. Kabar yang menakutkan apa? Siksanya Allah dan lain-lain. Nek orang dan cepat berangkat maring Allah. Fafiru ilallah. Fafiru ilallah. Inni lakum minhu nadhirum mubin. Wonten ayat didawaken apa ingfiru khifafan wasikolan, berangkat to mbuh ngrasa enteng mbuh ngrasa abot, berangkat to. Para bapak didawaken kalih ulama siru ilallah urjan wa makasira, berangkat to senajan ambek pincang-pincang, senajan ambek tulangmu patah, tulang patah, pincang, yo pokok masih bisa berangkat pada Allah. Sing kuaturaken niku para bapak nggih, bersama dengan rintangan-rintangan. Ya masa ngurusi wong loro sing kaya ngono sampai ora sempat jamaah upamane. Yo salah tetep saat ambek ngeramuti sing ikhlas. Ngeramuti wong loro ngono gedhe ganjarane, gedhe. Para bapak nggih, ambek kesabaran nggih. Sabar niku lho ngopeni wong loro ku sabar niku sing abot nggih. Nah iya to bolak-balik ngengek nggih. Nyawiki, ngresiki nggih. Pipis nggih. Nyawiki, ngresiki, ya Allah. Laki liar-liar ape turu diceluki nak. Ibu pengen pipis. Yang jeding wis ora kuat, apa meneh ndang njaluk gendong. Nggih. Niki butuh sabar. Dan mulane ungkapane sabar niku dijanji akan nggih disertai oleh Allah. Innallaha ma'as sabir. Disertai Allah. Tingramuti wong loro niku luar biasa. Para bapak Uwais Al-Qarani dadi waline Allah yang derajatnya tinggi iku napa saking oleh ngeramuti ibuke. Nggih. Nalikane ibuke mun sepuh niku wis Al-Qarani mboten nate medal saking dalem. Ibuke sare teng amben, Uwais niku sare teng andhap. Kapan krungu ibuke untek-untek obah ngoten, tangi ibu ngersakaken napa? Ngombe nak, jebokaken ngombe. Krasa ibuke niku obah ngersakaken napa, Bu? Aku pengen ning jeding nak, monggo kula gendong. Masyaallah. Wis Al-Qarani. Mun ngopeni ibuke. Para bapak, bareng ibu sedo mun tinggal dak sak daleme tinggal kabeh tinggal lelono. Nggih, siahah. Para bapak, pun bareng ngoten nek petuk bocah-bocah cilik niku dirubung dibalangi watu. Nggih. Hei wong kendeng, nggih. Sabar nak, gak apa-apa mbok balangi watu.
Tapi cok gede-gede yo nak yo watune. Menek-ngenek sirah metu getiang ya lumbah-lumbah. Masa derajat dhuwur, Pak. Lah wis akorone niki nggih wong Yaman niku al-Yamani niku nate cerita. Citane ben nate kok citaken jenengan wis suwi mbok menawa lali. Wis akorone niku cerita ana wong lanang nggih ambek bojone ku duwe anak papat. Duwe anak papat ku lanang-lanang. Akhire bojone ku sedo dhisik kari bapake. Banjur bapake ku gerah-gerahan. Banjur anak papat iku giliran ngeramuti bapake. Akhire kakang-kakange ku wis padha ora sabar. Ora sabar. Nggih. Bareng ora sabar akhire adik-adik dijak musyawarah. Dik, saking ngene wae yo, Dik. Sisan sing ramuti bapak. Sapa sing gelem ngramputi bapak sak mbiyayani gerahe bapak. Iku besok sing ngepek warisane. Dene sing ora ngramputi bapak, sing ora mbiayai bapak, besok ora oleh warisan. Ya. Wis saiki diwehno wae sing gelem ngramputi, sing gelem mbiayai. Sing cerita niki wis al-Yaman niki sing cerita. Akhire dos pundi takokne mbek anak yang kedua sing mimpin musyawarahku sing barep. Ya Cak, aku setuju, Cak. Bukan wirawiri, Pak. Ngopeni wong loro niku kan pegel. Kesel, kadang gak sabar. Adik sing nomor loro ya apa? Nggih. Wis sing nomor 3 ya apa? Setuju, Cak. Sing lucu, sing nomor 4 piye? Aku gak setuju, Cak. Loh, gak setuju apa? Sing 3 setuju kabeh, karyawanmu gak setuju. Pendapatmu ya apa? Pendapatku, Cak, sing ngeramuti bapak, sing biayani bapak, iku sing ora oleh warisan. Lho sampe nak guyu, mesti gak setuju. Lah ya apa? Ya sing gak ngeramuti, sing ora mbiayai, iku sing andum warisane. Pendapatku aneh, Dik. Wis sanggup nglakoni. Lah aku ndek pendapat kok gak sanggup sih, Cak. Ya wis tak ramute, Bapak, tak ramute. Sampeyan kundur kono nang daleme ngono, tak ramute, tak biayanane. Jebule malah anak ruju sing ngopeni. Nggih. Dangu, Pak. Nggih, dangu. Lah nek kok gak betah bapak ditekek pisan iki dak gelis mati. Wong ramutiku suwabar, akhire sedo. Wong pancen pun sanget sakite. Bareng sedo kakang-kange dikabari, akhire diramut bareng. Nggih. Bareng pun siang niku dimakamaken, wis Cak, saiki tak tinggal mulih, Cak. Wis bandane bapak wis dum-dumen wis wong telu aku gak njaluk. Nggih. Akhire bareng kundur dalu niki mun ngipi. Nggih. Mun ngipi diparani wong tuwek nganggo jubah putih, nganggo serban putih. Nah, dalem Mbah ning ipen. Ya. Kon nek gelem dipuk pendeman duit, Nak. Ana pojok sisih kidul iku. Kono pendeman duit, Nak, iku 100 dinar. 100 dinar, Pak. Kurs uang sekarang 100 juta. Jupuken, Nak. Nek kowe arep, tapi gak barokah, Nak. Ngono. 100 juta gak barokah. 100 dinar.
Nglilir kandha bojone, "Dik, aku kok ngipi ngene, Dik. Petuk wong tuwek nganggo jubah putih, nggo serban. Nek gelem njupuk ning pojokan sisih kidul kono ana pendeman duit emas 100 dinar. Tapi kok ngendikane mburi ana embel-embele gak barokah." Jarene pendhet mawon, Mas, masuk mboten barokah kathah kok ngono. 100 dinar ku 100 juta. Moh, Dik, wegah ora barokah. Jadi penyen adikku pendapatnya aneh-aneh penyen. Bareng ngoten malam yang kedua ngimpi maneh, diparani wong niku maneh. Nek kon gak gelem njupuk sing 100, kene pojok kok sisih lor iku ya ana. Tapi mung 10 dinar. Tapi yo gak barokah, Nak. Ngono. Kandha sing wedok, "Dik, ngipin neh, Dik, petuk. Nang sisih pojok lor kono. Iku ana 10 dinar, tapi yo gak barokah. Lho, Mas, pengin kon njupuk 100 gak kersa, saiki kari 10. Padha-padha gak barokah. Wis pendhet mawon ki gek suda malih gak barokah malih. Mbah, Dik, ora barokah." Nggih. Akhirnya terus pundi malam yang ketiga ngimpi maneh. Nek kono gak gelem, Nak, kono gak gelem, kono pojok sing kono iku ana, Nak, tapi sak dinar tok. Ning barokah. Kono sing wedok, "Masa apa sak dinar?" Wis to, Dik, wong jenenge barokah, nak jupuke. Dipendet niku pagi harinya, bener sak dinar tok. Nggih beto ning pasar wirawiri sak dinarku kanggo apa dinar. Lah kok ndilalahku ana wong dodol iwak. Dodol iwakku ditawak-tawakno gak payu-payu. Nggih. Wong iwak kalih, iwak iki rupane kembar ngoten, kembar meh padha. Nggih. Kira-kira dulur bae iwak niki. Nah iku dicekeli tangan tengen mbek tangan kiwa, "Samak, samak, istari samak. Iwak, tukunen iwak, tukunen." Ditakokno wong, "Pira Pak regane?" 1 juta. "Oh, larang." Gambane koyo iwak kutuk loro kok 1 juta iku lho. Kutuke sepira iwake iku. "Moh, larang." Lho maneh ana sing nyang meneh, "Pira Pak? 1 dinar." Wis moh. Akhire petuk wong niku wae. Nggih. Sing nggawa dhuwit 1 dinar til niku. Nggih. "Pira Pak iwak Pak regane?" 1 dinar kalih. 1 dinar kalih. "Ya wis Pak, tak tukune Pak." 1 dinar. Engko bojoku tak oleh-oleh iwak loro gedhe ra seneng. Nggih. Akhire estu beto mantuk. Lah beto mantuk niku dibeteti iwak niku. Gelati niku nyuwara kletik ngoten. Nggih. Akhire disigar wetenge ternyata jauharatun nafisatun. Ada intan yang indah. Nggih. Nggih diumbah ngoten corot-corot intan iki. Nggih. Terus sing tunggale malih dibeteti malih, kletik malih enten intan malih. Nggih. Intane niku kembar. Nggih. Dadi iwak niku nggih ngoten, iwakku kembar gandeng, nek dicekel sitoke nggih mapan njaluk dicekel. Iwak ini. Akhirnya terus pundi? Ya mangan enak, mangan gurih, iwak digoreng, nggih. Badhe ngoten mutiara niku ditawakno. Nggih. Penjual mutiara. "Pak, kula gadah mutiara, sampean tumbas, Pak." Dilangi-lingi. Ini bukan mutiara biasa. Nggih. Sampai penjual mutiara ku muni ngeten. Wong biyen niku jujur, Pak. Apik ya mung apik. Elek ya mung elek.
Saiki biasane wong dagang ku ngono, mutiara apik jare beling ngene iki. Iki kudu apik iki sak. Nggih sak negara iku penjual mutiara, duwite klumpukno dadi siji, kanggo nuku mutiara sampean gak cukup sak. Masyaallah, gak cukup. Ya tak dol ning ndi? Temen dol ning raja. Sing iso nuku mung raja, liyane raja gak bisa nuku. Nggih. Kalau bapak dibeto tengene raja, ringkese cerita dideloki. Dik, iki mutiara apik, Dik. Iki larang regane, Dik. Nggih. Dik niki mutiara sitokku, Dik, nek tak ijoli dhuwit emas, iku dhuwit emas 5 kantong, Dik. 5 kantong dan kantong sak gelangsing to Pak ya. 5 kantong mboten diterangne kantong bobote sepira mboten 5 kantong iki, Dik. Tapi aku mau nuku, Dik, mutiara aku nek nggo sitok ora kena digawe perhiasan. Sebab aku ngerti sejarah mutiara iki. Mutiara iki didulur, Dik. Duwe dulur. Nek dulure iku wis kecekel, karo-karone digawe perhiasan kenek. Dereke ngenten kok teng griya. Tenang-tenang. Wis gorene, Dik, tak tukune 10 kantong duit emas. Masyaallah. Dibeto para bapak nggih, mulai nggo duit emas 10 kantong. Niki jenenge barokah. Ya niku nggih ganjarane ngeramuti wong lara. Perlu kesabaran, perlu ketabahan nggih. Nggih perlu napa malih. Biasane kan sok jijik, sok napa ngoten. Dan niki alhamdulillah sing diceritakno kalih Uwais niki Al-Yamani cerita kaya ngoten. Dadi pinuju nggih kagungan sederek, kagungan napa dulur, napa malih wong tuwa sing gerah, sing sabar, ngaramuti sing sabar. Imbalan saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, para bapak, Kanjeng Nabi niku dawuh. Dari Kanjeng Nabi diwatakan kali Imam Bukhari, Imam Tirmidzi, Ibnu Majah saking hadise Abdullah bin Abbas. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, ni'matani maghbunun fihima kafirun minan nas, as-sihhatu wal farahu. Karena Nabi dawuh nikmatani, ada 2 kenikmatan. Tapi kebanyakan dari manusia sama merugi. Ya, rugi dari 2 kenikmatan ini. Ono kenikmatan loro, tapi menungso sing oleh kenikmatan justru tambah rugi. Kenikmatan loro iku siji awak waras, nomor loro ono kesempatan. Nggih. Awak waras ono kesempatan. Iku 2 kenikmatan yang mahal harganya, yang tinggi nilainya. Tapi kok wong-wong padha malah rugi. Lah piye to? Ana kesempatan, duwite ana kesempatan, kendaraan ana kesempatan, awake waras, malah digoning pantai Bali ndelok wong kotangan. Ku jenenge rugi, rugi. Mesti awake waras ku kanggo budal ngaji, kanggo budal jamaah, kanggo budal kumpulan yasinan, kanggo budal kumpulan nopo. Lho ora. Malah ngaji malah ora gelem mergo awake waras, kesempatan kendaraan ada, kesempatan uang ada, gawe ngluyur rekreasi. Tempat-tempat yang maksiat, itu namanya orang rugi menerima
dua kenikmatan yang besar ini. Kesehatan badan dan kesempatan. Para bapak, mulane wingi niku wong sing umure barokah niki wong sing diparingi Gusti Allah kecerdasan dan kesadaran pandai-pandai menggunakan kesempatan. Iki wong sing barokah umure. Kenikmatan yang sekian besar itu tambah ora barokah, ya, tambah podo merugi krono salah menggunakan. Para bapak, kono rekreasi apik niatono ziarah kubur. Aja niat rekreasi, Sunan Ampel, Sunan Bonang. Sugih dhuwit kono numpak kapal terbang. Ziarah kuburane Kanjeng Nabi, ziarah kuburane Imam Syafi'i, ziarah kuburane Imam Sanjili, kuburane Syekh Qadir Jailani. Lek ngono. Ziarah ning Bali. Para bapak. Nah, nggih. Kula terusaken. Terus amalan-amalan sing yuqarribu ilallah ku napa? Amalan-amalan sing mendekatkan diri kepada Allah. Iku napa? Yang pertama adalah taubatan nasuha. Taubat. Niki pondasi. Di pondasi amalan-amalan menuju Allah pertama tobat. Tobat niki kan tobat krana nglakoni dosa. Niki tobaté wong awam. Ana tobat karena hatinya teledor ingat Allah. Niku nggih termasuk kudu ditobati. Baju nomor 3 tobat karena merasa punya amal. Merasa punya amal kados sing kula critakno niku wau. Nggih. Betul merasa bahwa amal itu adalah anugerah dari Allah. Nah, niki kudu ditobati, tobatan nasuha. Terbapak tobatan nasuha, nggih pendapat macam-macam. Nggih, enten sing berpendapat tobatan nasuha niku tobat yang pertama didahului dengan merasa menyesal getun. Tobat nggih banjur terus meninggalkan dosa yang sedang dilakukan. Banjur nomor 3 punya keniatan tidak akan mengulangi dosa itu lagi. Nggih. Lajeng sing nomor 4 nek dosa ambek wong ditambahi njaluk halal. Nggih. Niku enten sing berpendapat tobatan nasuha kados niku. Kapok gailok ora bakal baleni meneh. Mung kaifiyai terus pundi kaifiyai? Carane tobat ku ya apa? Iki para bapak sing salat kanggo salat malam nek saka Mbah Yai Jalil salat tobat iku 2 rakaat, salam 2 rakaat. Salam berarti 4 rakaat 2 salaman. Rakaat pertama nopo alam nasroh, kedua alam taroh. Niku sing dilakoni bendinane. Nek tobat yang tertentu, nggih. Padha duweni dosa sing gedhe ngene. Para bapak niku kudu poso. Posone 3 dina. Poso 3 dina diniati poso tobat. Poso 3 dina niku disebut ayyamil bid. Ayyamil bid hari-hari putih. Niki mboten kok hari putih sing diterangken bab poso niku tanggal 14, 15, 16.
Dan Ayyamil Bid mergo tanggal sakmene iku padang-padange wengi. Muga bulane gedhe. Sanes niku sing dimaksud. Tapi Ayyamil Bid ini sebutan awet zaman Mbah Nabi Adam. Nabi Adam biyen bareng gadah lepat tengene Gusti Allah diceblokaken teng bumi. Bingung. Wareng swarga krentek kenikmatan wis teko dhewe. Nggih. Pakaiane sae-sae, taman indah-indah, gedung bagus-bagus. Betul nate gawe katik nyambut gawe. Ceblok ning bumi, waduh. Nggih. Kudu nyambut gawe, kudu golek dhewe. Ora ana sapa-sapa sing enek nembe binatang-binatang purba. Akhire terus mundi wirawiri ngalor ngidul selama 300 tahun. Nabi Adam wirawiri bingung ngadek nggih pisah-pisah mbek bojone nggih. Mergo wirawiri terkena panas terik matahari tubuhnya menjadi menghitam. Jadi reng. Akhirnya barang tobatnya diterima mbek Gusti Allah, tobatnya Nabi Adam ku tawasul ambek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takoni Adam, kowe kok tawasul mbek Muhammad? Kok ngerti ana Muhammad? Nggih Gusti. Tiap-tiap pot napa cagake aras iki setiap enten tulisane asma jenengan mesti enten tulisane Muhammad. Tiap-tiap pintu kapan enten seratan asma jenengan mesti enten seratan namane Muhammad. Kula meyakini niku kekasih panjenengan. Lho Bapak, sebab tawasul kanjeng Nabi sing dereng wujud niki Allah nrimo tobaté Nabi Adam. Barang diterima tobaté Adam, wis saiki kudu poso 3 dina. Berturut-turut. Poso 3 dina. Bareng poso sedina para bapak, awake sing menghitam seluruh tubuh niku putih sak protelon. Bareng pun poso malih 2 hari putih 2 protelon. Bareng poso yang ketiga, 3 hari, niku seluruh tubuhnya menjadi putih. Nah, mulane poso 3 dina ku disebut Ayyamul Bid, nggih, dina-dina putih. Para bapak, lajeng kaifiyahe dos pundi? Siji kaifiyah poso, nomor 2 kaifiyah salat. Setiap malam selama 3 hari, nggih. Niku salate diniati salat tobat. Salat tobat hanya 2 rakaat. Rakaat yang pertama ba'da Fatihah Al-Kafirun kali Al-Ikhlas. Rakaat yang kedua Al-Falaq kali An-Nas. Ba'dane salam assalamualaikum niki terus maca istighfar ping 70. Nggih. Ba'dane terus maca subhanallah ping 70. Terus maca alhamdulillah ping 70. Terus maca Allahu Akbar ping 70. Terus maca la ilaha illallah ping 70. Pun ping pira niku? 1 maca napa? Istighfar. 2 subhanallah. 3 alhamdulillah. 4 Allahu Akbar. Asing terus la ilaha illallah. Nek mun mantun sujud dinati sujud syukur. Di dalam sujud mohon ampun datang Allah Subhanahu wa taala. Pelaksanaan salat niki sing paling sae
sulusul lail al akhir. Sak protolone bengi sing akhir, sak badane mulai jam 2. Mulai jam 2. Mergo jam semonten niku Allah tawa-tawa. Sapa sing njaluk ngapura tak sepura. Sapa sing ndonga tak ijabahi. Sapa sing nyuwun hajate tak paringi hajate. Nggih mangsa-mangsa niku sujud syukur nangis nyuwun ngapura teng Gusti Allah. Nggih. Para bapak, nggih. Lajeng terus nyuwun ning Gusti Allah sesuatu yang berhubungan dengan agama. Nggih. Niku nek cara Tulungagung njaluka tetepe iman. Loro njaluka padange ati. Telu apa-apa sing diparingaken diparingi manfaat barokah. Njaluk slamet donya akhirat. Waktu sujud niku didahaken ulama wong nek nglakoni salat tobat kaya ngene modele pintu aras dibuka oleh Allah. Pintu aras dibuka, diterima tobaté kalih Gusti Allah. Nek wis mari ngono, iling-ilingen ya. Nalikane awakmu dadi mblunat iku pirang taun ngono. Wong biyen ku ya wis melu jamaah mbek bapakmu barang. Ya wis budal ngaji barang, ya poso barang. Lu barang ngono kok kejegal setan terus mblunat. Kadang iki Pak, kadang sampai ngombe, sampai tinggal salat, sampai berzina. Iku iling-ilingen pirang tahun, terus gak poso Ramadan niku ping pira. Niku yo kandhanono, aja astagfirullah tok. Banjur salatmu mbok tinggalku pirang tahun, yo kandhanono. Saben-saben salat dhuwur do belono. Nggih. Nek misale 2 tahun ora salat, mbok do beli loro ku setahun wis beres. Jadi setiap salat dhuwur salate ping 3, sing loro kondo. Asar ya ping 3, sing loro kondo. 1 tahun wis beres. Nggih. Nek biyen niku awakmu dadi wong sugih gak zakat yo kandhanono. Wah anu yai bosemen astagfirullah kok yai. Boten cukup niku jenenge taubatan nasuha. Nggih. Perngoten terus adaul faraid wa nawafil. Ngelakoni ibadah-ibadah fardu, ibadah-ibadah sunat aja ditinggal. Qobliyah ba'diyah aja ditinggal. Nggih, salat witir aja ditinggal, salat duha aja ditinggal. Iku sunat muakkadah. Kudawi Gusti Allah nek kawulaku iki tidak henti-hentinya mendekatkan diri kepada aku dengan ibadah-ibadah sunnah, maka aku akan mencintainya. Kalau aku sudah mencintainya, maka aku menjadi matanya dikala ia melihat. Aku menjadi telinganya dikala ia mendengar. Aku jadi tangannya dikala ia berbuat. Aku menjadi kakinya dikala ia melangkah. Kalau dia minta pada aku, pasti aku beri. Kalau dia mohon pelindungan kepadaku, mesti aku lindungi. Dawuh Allah. Artinya Gusti Allah dadi mripate, dadi kupinge, dadi tangane, dadi sikile kuno nyopo. Tafsiran yang paling mudah. Nggih. Mboten bahas sampai tekan tajali. Tafsiran yang paling mudah didhawaken nggih niku Allah njaga mripate. Mripate dijaga sampai tidak melihat apapun yang dilarang Allah. Kupinge dijaga sampai kupinge gak tahu ngrungokno apa sing dilarang Allah.
Allah dadi tangane, artine tangane dijaga mbek Gusti Allah, ora tandang apa-apa sing dilarang Allah. Dadi sikile tegese sikile dijaga Allah, ora melangkah ke tempat-tempat yang dilarang Allah. Nah, para bapak, iki artine dadi mripate, dadi kupinge, dadi niki nek pancen wong niku ajeg ibadah fardu ditambah ibadah sunat. Bayu sing nomor 3 ar-riyadat wal mujahadat. Riyadot itu latihan melatih nafsu supaya nafsu niku gak nuruti syahwat. Mujahadat niku merangi nafsu. Nek diterjemah niku gampang, latihan dan perjuangan. Perjuangan nggih ngalahkan nafsu, perjuangan melatih nafsu. Supaya nafsu niku dadi kutuk supaya gelem diajak ibadah maring Allah. Nah, para bapak niku sing pokok-pokok niku perbuatan-perbuatan yang berakibat mendekatkan diri kepada Allah. Mugi-mugi kula pengen sami nggih tansah diberi petunjuk oleh Allah, diberi pertolongan oleh Allah, mendapatkan fadl dan rahmat Allah sehingga kita saged nglampahi napa-napa sing marekaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.